ngono. Larane ngatiku bareng krungu nganti kamu kaya kaya rimarung sing tumancep sajroning atiku sing tumetes netes nelesi pipi nganti tembus tekan jroning ati ajur mumur atiku kebacut mikir rasane pikir timbang mikir ketir ketir aduh luwe becik luwung sumingkir lo hae tung gentak gentung tombak semurat remuk ingatiku ora bisa ditambani ya mung donga tinunga muga-muga selamat salaminya Rahayu Ngrembaka. Mapan wonten ing butuh banaran salamipun Mas Noto Dodi kaya rimarung sing tumancep sajroning atiku ayo masuk Mbak Yati yo nanging rata rasa ya mong lohku sing tumetes netes nelesi pipi tembus tekan jroning ati ajur mumur atiku kebacut mikir rasane pikir timbang mikir ketir ketir aduh becik alung remu ing atiku ora bisa ditambani donga tinunga muga-muga selamat salaminya sembah nuwun Mas Kiran monggo.